Bismillahirrahmanirrahim. Masalatun utawi iki ku ana masalah halaman 28. Idza kila arekalane den ngendikake apa ma takulu dawuh matakulu. Ma utawi apa takulu ngucap sira fiha ula illadzina ing dalem mengkono-mengkono wong akeh nabadu kang padha mbuang sapa alladzina al yauma ing dalem iki dina al madzahibal arbaati ing mazhab papat wa za'amu lan padha nyono sapa alladzina nabadu annahum ing sak temene alladzina iku mujtahiduna pira-pira wong kang ahli ijtihad. Ijtihadan kelawan ijtihad mutlakon kang mutlak fil masaili ing dalam pira-pira masalah adiniyati kang bangsa agama. Wa annahum lan sak temene madzhabul arba'ah iku lam yatamasaku ora gelem cekelan sapa madzhabul arba'ah fi dinihim ing dalam agamane madzhabul arba'ah ilal qur'ana angin al-Qur'an wal hadisa lan hadis an-nabawiyati kang bangsa kenabian. Ada satu pertanyaan, bagaimana sikap kita golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah ketika menghadapi orang-orang yang hari ini pada saat ini tidak mengakui mazhab 4, tidak memakai mazhab 4, dan mereka pun juga menyangka bahwasanya mereka adalah golongan orang-orang yang ahli ijtihad, tapi ijtihad secara mutlak di dalam urusan agama. Seperti satu contoh Mansur Fahmi. Mansur Fahmi ini menganggap bahwasanya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam niki membuat syariat sendiri dengan memberatkan umatnya. Dengan memberatkan umatnya. Dalam arti memberatkan umatnya dilarang Nabi bujul teko 4. Dibatasi hanya 4. Tapi Kanjeng Nabi dewe nikahi lebih dari 4. Iki enten tahun 59. Gini ku napa namine sapa wau jenenge Mansur Fahmi. Terus selanjutnya di tahun 1926 iki juga muncul Toha Husain. Toha Husain niki menganggap bahwasanya kita niku iso merujuk nang selain Al-Qur'an. Kayak dini Taurat dan Injil. Kayak dini Taurat dan Injil, dan kita pun boleh menjalankan syariat-syariat yang termaktub di dalam kitab Taurat maupun di dalam kitab Zabur ataupun Injil. Niku tahun niku sudah ada. Terus matur ngoten pada tahun selanjutnya berpihak kepada Toha Husain dan mendiskreditkan agama Islam, terutama golongan Aswaja Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pancen tujuan mereka niku nopo? Tujuan mereka niku adalah ya nopo amrih agama Islam niku ilang. Ya nopo amrih Ahlus Sunnah wal Jamaah itu ilang. Ya nopo amrih umat-umat agama Islam niki mboten merujuk kepada Kanjeng Nabi, mboten merujuk kepada Al-Qur'an dan hadis,
sehingga mereka pun gawe coro-coro model koyok ngoten niku. Padahal mereka juga golongan orang Islam. Lajeng kare Ki Musonef Mbah Abu Fadl menyikapi hal tersebut kali beliau dijawab, innahum sak temene alladzina nabatu iku kaum hayaro kang bingung sapa kaum fi amri dinihim ing dalem perkorone agamane kaum, perkorone agamane alladzina nabatu tatoribu molak malik apa aqwaluhum pira-pira pendapate alladzina nabatu wa tazalzala lan kepleset apa aqdamuhum pira-pira delamaane alladzina nabatu la yastakiruna ora bisa netepi sapa alladzina nabatu ala syai'in ing atase suwi-wiji tahsabuhum kang padha nyono sapa alladzina jami'an alih kabehane wa qulubuhum utawi pira-pira atine alladzina nabadu iku syatta pecah yadauna padha ngaku-ngaku sapa alladzina nabadu al ijtihada ing ijtihad walaisu tapi ora ono utawi alladzina nabadu iku min ahlihi saking ahli ijtihad. Lajeng kalih beliau Mbah Abu Fadl dijawab bahwasanya mereka niku adalah golongan wong-wong sing bingung, golongan orang-orang sing bingung di dalam masalah agama. Pendapatnya pun juga berbeda-beda. Hari ini menyikapi satu masalah di agama, DE niki ngomong A, nanti 1 bulan atau 2 bulan DE niki ngomong B, begitu seterusnya. Dan saat ini pun di sekitar kita, masyarakat kita niku kathah sing model ngeten niki. Rujukane nang Al-Quran hadis, tapi mereka juga tidak paham dengan Al-Quran dan hadis. Mboten ahli dalam bidangnya, mereka mboten paham dalam Al-Quran hadis. Umpamane dhek niki ngomong dari Al-Quran, terus ditakoni, Al-Quran niku teko endi, dalil endi? Niki kadang-kadang namanya jawabane, aku mari maca majalah A, mari maca majalah B, maca neng medsos, maca ten Mbah Google dan seterusnya, tanpa tahu dasar-dasar sebabun nuzul ayat-ayat tersebut bagaimana. Tapi mereka niki wis ngaku ahli ijtihad. Mulane ten agama Islam niku ada tuntutan pendidikan agama niku dimulai dari nol, didasari dhisik napa namine agamane dikuati dhisik. Ketika agama dikuati benjing di masa-masa labil niki mboten bingung karena ada rujukan. Nah, golongan wong-wong sing ngeten niki, sing mereka niku kembali pada Al-Qur'an dan hadis, niki biasa dengan wong-wong sing rumangsa Islam, rumangsa menjalan perintah Allah Ta'ala, tapi tanpa disertai dengan ilmunya. Ketika datang masa-masa labil, dhek niki akhirnya golek kesimpulan dewe, yok nopo amrih ngolehno urusan. Akhirnya Al-Quran dan hadis niki dimaknani, difahami sesuai dengan pikirannya sendiri tanpa ada ragu-ragu. Lek umpamane mulai awal dhek niki diajari agama, maka ada rambu-rambu untuk untuk memahami 1 ayat atau 2 ayat di dalam Al-Quran, juga hadis-hadis yang bertebaran ning dunya niki. Enek carane, enek tata carane
enten rambu-rambu. Mboten syukur pokoknya hadis, pokoknya rawahu Kanjeng Nabi diarani hadis dan boleh dijadikan dasar hukum mboten. Nah, sing saged ngeten iki kudune adalah mazhab 4. Harusnya adalah mazhab 4. Tapi mereka mboten purun mengikuti mazhab 4. Mulane diarani wong bingung, diarani wong bingung. Terus mantun ngoten setiap langkahnya pun niki kadang-kadang melenceng. Mereka niki kepleset karo napa namine niki? Kepleset karo statementnya sendiri. Dia nganggep A pamane haram, tapi ternyata dia dibenturkan dengan A tersebut. Akhirnya malih muni oleh cara kasarane ngoten. Mulane diarani wong bingung, diarani wong bingung. Dan mereka pun ini tanpa mereka sadari, aslinya mereka ini terpecah belah. Sampeyan kula jenengan winginane tas kumu enek golongan bangsane FPI, ada golongan bangsane napa namanya ISIS, ada golongan bangsane wong-wong sing Wahabi, Salafi dan lain-lainnya. Nah, mereka niku ketoke bersatu, tapi aslinya pisah dewi-dewi. Karena nopo? Karena yang dicari oleh mereka niku adalah ketenaran, urusan dunia, boten murni memperjuangkan agama Islam. Mulane ada berbagai macam golongan sing umpamane pimpinane ngomong A, terus engko koordinator bagian selatan, bagian utara dan seterusnya niki ngomongi bedo. Karena gini kuau, karena memahami Al-Qur'an dan hadis mereka niki gak paham karo basa Arab, tur dek niki nggih mboten paham kali napa namine siji iso maknane seneng, nomor loro iso maknane benci. Padahal lawati podo-podo rohibani, rohin ba. Padahal napa namine lafati sama, tapi saged dua makna. Nah niki lek mboten ahli dalam bidangnya, maka nggih mboten saged menafsiri secara napa namine detail, mboten bisa menafsiri secara detail. Lajeng yadauna podo ngajak sapa alladzina nabadu al ijtihada ing ijtihad. Walaisu lan ora ono sapa alladzina nabadu iku min ahli saking ahli ijtihad. Dan mereka pun mengaku bahwasanya mereka niki golongane wong-wong sing iso ijtihad, iso mencari solusi di setiap masalah-masalah agama. Tapi sejatine mereka tidak ahli dalam bidangnya. Umpamane goleki katakanlah hukum bayi tabung. Oh, masuk tak lagi? Masuk direng. Sampun Gus. Sampun. Cewek-cewek kabeh. Ibu-ibu, oh cewek. Orang ibu-ibu kok dadakno. Ndi mau? Mereka niki ngaku ahli ijtihad, tapi mereka bukan ahlinya, dan mereka pun ingkar karo taklid. Ingkar karo taklid dalam arti gak gelem melok mazhab A, mazhab B, mazhab C, mazhab D ini mboten purun. Dan mereka pun dari segi akidah juga tidak mengikuti Asy'ari dan Maturidi. Mereka niki golongan orang-orang yang dibelenggu oleh taklid, Dalam arti dibelenggu oleh taklid niki ono apa? Rumangsa mazhab 4 itu adalah golongan orang-orang kuno sing wis napa namine gak zamane saiki digawe. Cara kasarane ngoten. Mereka punya anggapan seperti itu. Tapi mereka niki mboten saged napa namine ngimbangi mazhab 4 niki. Termasuk syarat-syaratnya kudu hafal berapa hadis, berapa napa namine
hafal Quran, hafal berapa ribu hadis, hadis sahih piro, hadis anu piro, dan lain sebagainya. Dia mboten saged. Dia hanya melihat, hanya membaca, tapi tidak mempelajari dan juga tidak memahami. Ya guna hale podo mbangkang sapa alladzina nabadu taklidal a'immatil mujtahidina ing manut ing pira-pira pimpinane mujtahid mutaqaddimina kang podo dingin kabeh. Dan mereka pun umpamane dijak manut ning madzhab 4 ya ora gelem. Mereka mboten purun karena mereka merasa bisa. Rumangsa iso gak gelem belajar. Wis rumangsa iso gak gelem belajar. Jadi pemikiran iku pemikiran napa ngaran iki? Sing mboten jelas, sing diomongaken wau ngene iku wong sing bingung. Wa yuqalliduna lan padha manut sapa alladzina nabadu akabirahum ing pira-pira penggedene alladzina nabadu ad-dhalina kang sesat, ad-dhalina kang sesat. Yuharrimuna kang ngaromake sapa alladzina nabadu at-taqlidu at-taqlida ing taklid wahum tapi utawi alladzina nabadu iku muqalliduna wong kang padha taklid. Mereka pun niki mengikuti golongan-golongan sing punya pemikiran-pemikiran sesat. Punya pemikiran-pemikiran sesat, punya pemikiran-pemikiran sing boten enten dasari. Dan mereka pun juga mengharapkan untuk taklid. Ngerti taklid ora? Taklid itu manut, mengikuti satu napa namanya satu golongan. Mereka pun haram, tapi aslinya dek ini taklid. Jadi ngeten maksudnya. Mereka mboten purun taklid manut neng mazhab papat dari segi akidah manut neng Asy'ari Maturidi. Tapi mereka mengikuti orang-orang atau pimpinan-pimpinan agama sing mempunyai pemikiran-pemikiran sesat, sing mungguhe dhek niki masuk akal. Padahal akal niku ada batasnya. Satu misal umpamane ada satu golongan sing mengatakan bahwasanya Ar-Rahmanu alal arsyis tawa niku ayat yang menyatakan Allah niki mempunyai tempat. Berarti kan madakno pangeran karo menungso. Madakno pangeran kali barang sing anyar. Nah, hal sing koyo ngeten niki ditiru. Lho ya iki sing bener. Padahal wong sing menyatakan seperti itu dhek niki berdasarkan terjemah tanpa ada dasar-dasar ilmu yang lainnya. Kayak contohnya napa namine paham kitab Sanusi, paham kitab Khoridatul Bahiyah dan lain sebagainya. Mboten enten sing ngerti. Pokoknya muni ngoten. Pokoknya muni ngoten. Satu misal mali, rokok haram, mamani. Alasane nopo? Alasane uyuwe iblis. Loh, kok ngerti lek iku uyuwe iblis iku endi? Padahal zaman Kanjeng Nabi dereng enten koyo ngoten niku. Dereng enten koyo ngoten niku. Tapi orang sing menyatakan seperti niki dianggap wong bener, padahal dasari mboten jelas. Padahal dasari mboten jelas. Dan banyak hal yang lainnya, contoh-contoh yang lainnya yang ada di sekitar kita. Terus wayujibuna lan podo ijti, lan podo majibake. Sapa alladzina nabadu al ijtihada ing ijtihad. Wahum hali utawi alladzina nabadu iku layastati una ora mampu sapa alladzina nabadu ing ijtihad. Dan mereka pun juga mewajibkan untuk berijtihad. Maksudnya mewajibkan golongan nih, wis awakmu wis terserah munggumu api apa ora. Lek munggumu api ya lakonono, ora ya ora usah. Mamane ngoten niku. Salah satu contohnya kados ngoten niku. Nah, ijtihad sing koyo ngeten iki, saran sing koyo ngeten iki adalah saran-saran dari golongan orang-orang yang tidak mampu untuk berijtihad. Akhirnya cara pendapati, cara hasil ijtihadnya niki hanya merujuk nang napa namine ten internet mawon. Umpamane dhek ditakoni Al-Qur'an niku satu ayat mamane. Iki maksudnya piye? Dhek mboten paham. Umpamane ditakoni surat Yasin niku
berapa ayat dia mboten paham karena mereka mboten nate maca Al-Qur'an. Mereka hanya mempelajari Al-Qur'an dari terjemahnya saja. Umpamane dhek niki ngetokno hadis, mereka pun juga nggak paham. Hadis niki termasuk hadis sahih, ghairu sahih, hasan, ghairu hasan, mutawatir, apa dhaif. Tingkatan antarane hadis sahih dan hadis hasan niki tingkatane derajate dhuwur pundi. Iki ya ora paham. Antarane ghairu sahih karo ghairu hasan niki tingkatane dhuwur pundi. Nah, terus sing berhak atau yang pas digawe dasar hukum yang mana mereka nggih mboten paham. Tambah jelimet mboten karu-karuan lek urusan masalah hadis. Tambah jelimet mboten karu-karuan. Terus manten ngoten iku kaumun kaum. Laibat kang dolanan sapa kaum bihim laibat kang dolanan. Bihim kelawan kaum apa al-ahwa'u pira-pira nafsu. Pira-pira nafsu watasa batat lan penco-penco bihim kelawan kaum opo al-arau pira-pira iktikot dan mereka pun punya mereka pun ini menurut Kiai Musonef adalah golongan orang-orang sing dolanan hukum hanya karena menuruti hawa nafsu saja. Dan iktikotnya pun, keyakinannya pun juga berubah-ubah. Kalau yakin karo pangeran, kalau mboten. Pokoknya yang mana yang menguntungkan. Lek selama niki menguntungkan ya mereka mengikuti, tapi lek mamane mboten menguntungkan ya mboten mengikuti. Satu misal contohnya kayak kawin mut'ah. Nikah mut'ah niku sudah sepakat. Madzhab papat niku mboten angsal mengharamkan nikah mut'ah. Karena nopo merugikan pihak perempuan. Tapi golongan orang-orang niki justru malah memperbolehkan nikah mut'ah. Selama podo gelemi ora popo, mamane ngoten niku. Nah, niki juga jadi masalah. Dan mereka pun berani memutuskan kayak ngoten niku hanya sekedar menuruti hawa nafsu mawon. Awake dhewe sampean kabeh sing arek wedok terutama iku kudu ngati-ngati. Ketika sampean melok golongan ngoten niku, maka mereka niki akan menghalalkan budak. Padahal budak niki wis dihapus. Pun dihapus. Nah, mangke ke depane kabeh niku wong wedok niku dianggap ora iso. Dianggap kudu manut karo wong lanang tok, mboten oleh berkarya. Boten oleh berkarya. Niku nanti ke depan kayak ngoten niku dikembalikan kepada masa jahiliyah, dikembalikan pada masa jahiliyah. Tapi alasannya untuk kemajuan agama Islam. Niku napa namine model-model wong ngoten niku. Wa ghalabat lan nglindi alaihim ing atase kaum apa asyahawatu pira-pira birahi. Apa asyahawatu pira-pira birahi. Dan yang mereka pikirkan pun niki mboten murni kemajuan agama, tapi sing dipikirkan adalah urusan birahi mawon, urusan syahwat mawon. Beberapa golongan arek nom-nom niki dicuci otak. Mari dicuci otak terus mari ngono dikei bom. Mari dikei bom dikongkon meledos meledakkan dirinya sendiri di sana. Sementara sing ngekei saran, sing ngajari dia aman-aman mawon. Nah, memang sing digoleki model ngoten niku. Sing digoleki model ngoten niku. Dan sakniki pun mulai rada alus. Dalam arti rada alus napa? Dalam arti rada alus mereka niki mulai melunak. Winginane 2 tahun 3 tahun yang lalu geger lek anu kudu A, kudu B, kudu C. Tapi alhamdulillah NU niki ditulungi kali ulama-ulama muda kados Yanwar Zahid, Gus Muafiq, Gus Kausar, Gus Baha, terus termasuk dari segi tasawuf dan napa namine iktikad Buya Ar-Razi niki membantah apa napa namine nggih pendapat-pendapat mereka. Membantah pendapat-pendapat mereka. Ketika mereka niki dibantah, DMG mboten iso terus umpamane dijak depan mboten wani.
Enten rencang kula sing tukang napa namine nantangi ngoten niku enten. Rencang Jawa Tengah. Kabar nek ngene-ngene wis ngomong aku budal. Nggawa kitab deh. Nggawa kitab, nggawa laptop empun. Beberapa kali pertemuan rata-rata wong-wong sing koyo ngoten niku mboten enten sing dugi. Karena mereka sudah takut dahulu. Nah niku karena apa? Karena mereka mboten gadah dasar sama sekali, tapi mereka niki keminter. Mulane ojo percaya wong sing serbanan, ojo percaya karo wong sing jenggoten, ojo percaya karo wong sing baduke ngapal. Nah niku golongan wong-wong sing mboten jelas doyo. Mboten jelas doyo. Napa malih sing gawe kathok cingkrang, takwa niku diukur dari sarungnya. Lek sarungnya semakin tinggi berarti semakin bertakwa. Nggih mboten enten ngoten niku. Ya tambah keliru kabeh. Berarti lek mudul luwih takwa maneh lah. Bahaya. Wa ahatot lan ngepung bim kelawan kaum apa dzulumatu syubahatu pira-pira petengi barang subhat. Pira-pira petengi barang subhat. Dan di sekelilingnya DE ini juga menghalalkan barang-barang subhat. Pokoknya nafsu nih, pokoknya keinginan ini terwujud, maka barang-barang subhat pun satu misal, satu contoh DE niki mereka niki golongan wong-wong sing bingung. Mereka mengharamkan buatan luar negeri. Tapi DE gawe medsos, DE gawe HP, damel mic, bahkan nang